Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Kale mati ojo bunga maring dunya mulya mukti lurung ilmu wong ibadah ingkang ngerti murih ngamal wiwit urip tumeka mati wajib pasrah wong andel maring pangeran sarta nderek marang nabi kang pungkasan rukune Islam iku limang perkara ingkang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindho manjing waktu kudu salat kaping telu lamun suki awe zakat kaping papat puasa wulan Ramadan kaping limo munggah haji lamun kuasa Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Eling eling wong urip bakal mati ojo bunga maring dunya mulya mukti ingkang ngerti murih ngamal wiwit urip tumeka mati wajib pasrah wong andel maring pangeran sarta nderek marang nabi kang pungkasan rukune Islam iku limang perkara ingkang dingin ngucapaken syahadat loro kaping pindho manjing waktu kudu salat kaping telu lamun suki awe zakat kaping papat puasa
puasa bulan Ramadan, kaping limo munggah haji lamun kuasa.